Ketemu lagi dengan Pinggir Channel pada kesempatan saya ucapkan terima kasih serta yang banyak Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kali ini lagi ngumpul-ngumpul makan-makan hari raya, yuk kita nikmati bersama. Kerja yang penting bayaran. Nah ini jajannya anakku ini. Main baik. Saudara ayahe mulai metilan gawe jajan ini tradisi sejak kecil ya. Iki jajane apa senengane iki Indra endi sing senengane iki kabeh senengane si bocil gede iki mana nyam-nyam yo kabeh iki ya aku ndak seneng tapi kok nih terima kasih nah regulernya tadi berapa piro kabeh mah itu lho sih iki kok lucu iki lagi lho iki oleh ampau ini inspirasi nih ini selamat hari lebaran lah akhirnya ini ampau ning yo bonuse lho mulih iki sing ditambahi jagoan neon crispy pilo nah Yupi nih Yupi Yupi nah ini Yupi gila bikinane Bu Nur iki jan lagu wajib Amit teh alami ini teh alami mantap seger nah iki Mbah Dolah iki Mbah Dolah babe arep putune iki tukane apa iki nah enak be enak mulai iki yo nah lah apa bebe wi be ojo iki kok ampau nah iki main batu lagi gaul bayangkan ya jenenge ngopi yo eneng iki teh jajal nggih nek sir ngopi ki arep mbah dolah iki mbadane ora disediani iki ngopi ora benek tumbas tombenan ngopi mbah daya he tumbas dhewe engko iki tumbasne iki dolan mbah dolan kopi setok tuku nah lah iki bar iki dolan iki ya sik to brek anu pilih tuku rada amba jaso nek Jawa kok tak ndelok TV 3 meter iki anu iki bangsa iki senengane adikku iki enak iki bos apik kan zamane payah rasa kacang iki nah yang ngopi ya iki sprite iki sir sprite juga ada yo enak iki sir minum sprite nah apa sak mene sire tukune terus Kina anu pasti